Ayo cepet yo. Selar ngarep mancing malah kok malah. Iya ya. Ayo cepet malah. Yo alah. Alah. Kayak wong sarapan mlaku ngono tiba mlaku ngono tiba. Lunyu ki lho. Mlaku jalan kaya ngono lunyu iki kaya wong apa lho kowe iki. Yo ayo. Wong kok jalan kaya ngene. Apaan? Ngomongi lunyu. Nek sandalku copot. Ya gara-gara kowe kuwi to, Ton. Sandalku mantek pedet iki. Ya kok aku Mas sing salah. Salah sandalku pedet Ya kayak. sampean to sing salah. Wong kok malah mesak kok. Ngomongi lunyu kok ya. Lunyu apa? Engkel apa? Malah Ngomongi lunyu ta. era megahe kok masak kok ular Lah wong lunyu panggah wae lho kenyih ramu lanang. Wah, ngomong mesti anu Itu ana sampe sing salah. Akumu lho iso kaya Jenenge dalane lunyu. mlaku iso kaya wae. Kaya apa? ndur mlaku iki cepet. Ono karo aku cepet kono. Ayo cepet yo.